Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai, pangarsanipun Pak Wakil Bupati ingkang kula hormati, Pak Lurah, sedaya jajaran pemerintah melilir. Napa artine melilir? Tangi. Melilir. Ngelilir ta. Melilir. Para hadirin wal hadirat ingkang mulya, alhamdulillah. Niki merti dusun melilir sekalian pitulasan nggih. Merti dusun. Napa niku? Dan sak desa. Sedekah. Sedekah bumi. Bersih desa. Napa dereng resik? Dados niki dadi kebiasaan kita panjenengan sedaya. Wong Indonesia terutami wong Jawa niku gadah kebiasaan merti dusun utawa sedekah bumi. Nek mbiyen niku namine nyadran. Nggih, sadranan sedekah bumi utawa merti dusun. Sampeyan pateni wis kipase iki. Sampeyan pateni kipase. Loh, sampean ngerti nopo kipas kok takon mateni? Rambut kula ning rai ketawir-ketawir. Oh iya padha gondronge ra nek. Nggih dadi rambut niku kesemplung ning rai ngene iki ngene kon. Lho niki aman. Kipas kok teko mburi. Panitiane niki keliru. Boten, boten naming perkara rambut. Nek misale kula niku ngentut. Mriko. Lah niki pasé king mriko ngentut pingking. Dados pun dados kebiasaan. Tiang Jawi terutama tiang kita niki wonten sedekah bumi, merti dusun utawa nyadran. Niku soalnya pun kebiasaan lawas, pun kebiasaan bien ben mengen tiang rumien sak derenge onten istilah sedekah bumi, sak derenge enten istilah nyak apa merti dusun, niku istilahnya nyat nyadran utawa sadranan. Niku pun kitriyen. Asal muasale king pundi? Nggih. Asal muasale saking ukara. Bilih ke zaman rumiyin tiang Jawi niku pun diulangi. Hormatono leluhur.
hormatono leluhur atas jasa-jasanya, turutono karepe, rungokno pituture. Nah, tiang rumiyin wong Jawa niku nggih. Nek ngundang Mbah Buyute sing paling sepuh. Dadi Mbah Buyut sing paling sepuh niku nek tiang Jawi niku lek ngundang Dang Hyang. Dadi Dang Hyang niku sebutane wong Jawa tuwek. Mila wong tuwa niku sakniki diarani Eyang. Niku buntute tok niku Eyang. Asline dawane ngoten Dang Hyang. Dijikuk buntute tok Eyang. Mula eneng Eyang Kakung, enten Eyang Putri. Nek mbleset niku jenenge Danyang. Niku saking tembung Dang Hyang. Nek basa Arab niku Syaikhun, nek basa mriko niku nggih wong tuwek niku Syaikhun. Suyuh nek uwane akeh saiban. Lah niku wong sebutan sing beda. Nek wong Jawa niku Dang Hyang. Mula wong Jawa tuwa jenenge Eyang. Muntok mula enten Eyang Kakung, Eyang Putri. Terus napa-napa niku ditakokaken dateng Dang Hyang niku wong biyen. Wong dereng enten Google. Jadi nopo mawon ditakone teng Eyang niku teng Dang Hyang. Lah takonan ingkang dipun jawab diestokaken. Ngestokaken dawuhipun para Dang Hyang namine dawuh ingkang dipun pundi-pundi. Sebab para Dang Hyang niku dawuhe dipun pundi-pundi diestokaken, mula para Dang Hyang diarani pepunden. Omae diarani pun punden niku basa Jawa. Terus suwe-suwe niku panganane telas. Makanan yang bersifat lokal telas merantau. Begitu merantau tambah do golek pangan niku ana rasa kangen. Setahun pisan wangsul. Lah wangsul niku betakne oleh-oleh. Nek sing tesih sugeng diparingke sing tesih urip, nek empun sedo disembayangi. Nah, tekane anak putu setahun pisan nyembayangi niku namine srodo. Upacaranya namanya srodo. Berhubung srodo niku dilakoni, akhire ana istilah nyadran. Bacara srodo. Terus dikandani Mbah Buyutmu iki rung mati, pindah saka jagat cilik neng jagat gedhe. Mula ana istilah merui kaki Danyang nini Danyang. Niku basa Jawa. Penghargaan pada leluhur. Terus Islam dugi. Islam niku sangat menghargai jasa para pendahulu. Bahkan jejak-jejak jasane para pendahulu niku nek teng Islam diabadikan. Dijadikan tanda-tanda zaman. Contoh nggih. Jejake menungso pertama medun sing kenal Gusti Allah. Niku mawon ditekno tekan saiki. Mboten entuk ilang. Dipun sebat inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bibakkah tamuba mubarokah dadi Ka'bah. Terus Nabi Ibrahim niku nate goleki Ka'bah niku. Melampah beto anak beto garwo terus panggih terus dungo robbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar in inda baitikal muharram robbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tawi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun.
panggonane ndonga niku ditengeri kali Gusti Allah namine makom Ibrahim. Sampai tiang niku luweh ngerti makom Ibrahim timbangane makame Nabi Ibrahim. Panggonane Nabi Ismail niku waktu ngrewangi damel Ka'bah malih niku ditengeri namine Khidir Ismail. Uang luweh weruh panggonan Khidir Ismail dolanane Nabi Ismail timbang makame Nabi Ismail. Siti Hajar mloya mlayu riko riki mados banyu. Panggonan mlayune Siti Hajar ditengeri naminipun Sofa Marwah. Tiang luweh ngerti Sofa Marwah petilasane Siti Hajar tinimbang makame Siti Hajar. Terus wekdal niku Nabi Adam kawitan petuk Siti Hajar, Siti Hawa. Siti Hawa kalau Nabi Adam niku kan dipisah. Nabi Adam mudun dhisik. Siti Hawa keri teng langit. Mula Nabi Adam niku medun membawa kerinduan. Jadi ujiane menungso pertama medun ning donya niku ujian rindu. Mangkane rindu niku berat. Ngono. Abot wong urung dikon sembahyang, urung dikon apa, wis diuji rindu. Mangkane loro kangen niku loro paling loro. Lorong udun disuntik wah mari. Lorong ngelu diombeni obat sirah ngelu mah. Mencret diombani godhong jambu mah. Tapi nek loro kangen ayo rano tambane kecuali yang kita rindukan hadir di depan kita. Yo iku rindu mangkane kangen itu berat. Ngising yo ora metu. Mangan ora enak. Dudu wong kangen. Akhire Nabi Adam niku madosi Siti Hawa, perjalanan pertama di muka bumi. Hawa. Hawa, mboten nenten. Sampai akhirnya 300 tahun Nabi Adam niku Hawa ono jawaban Mas Adam lho Siti Hawa nanti ternyata Siti Hawa ning dhuwur gunung gitu ngleset ya Allah Hawa. Siti Hawa wis mboten neling langsung cincing sarung mlayu mudun kali Nabi Adam Hawa aja mudun Mas Adam aku kangen ben aja mudun senajan kowe kangen karo aku ning dhuwur gunung kono wae. Ngopo aku ora entuk mudun? Aja engko ndak diconto anak putune dhewe sesuk ana wong wedok kok nguber wong lanang. Mula dugi sakniki tiyang wedok niku mboten pantes nguber wong lanang. Niku mbiyen. Sakniki mboten diuber ya mboten kecekel. Lha niku lah. Akhire Nabi Adam munggah gunung, pertemu pertama kali ning donya. Niku ditengeri namine Jabal Rahmah. Tiang niku luweh ngerti petilasane Nabi Adam Siti Hawa teng Jabal Rahmah timbang makame Nabi Adam kali Siti Hawa. Lho mila akhire petilas-tilas niku didadekne kali Gusti Allah uang cek ora lali kali jasane wong biyen dipun abadekaken dados ibadah haji. Nggih, dados ibadah haji zaman rono zaman parani. Lha niku lho. Dadi Islam ini sangat menghargai jasa para pendahulu ceritane neng Quran ya diceritakno petilasane ya diope neng niku kelas internasional lah iku kelas internasional lah sing sakniki dilakoni awak dhewe niki kelas lo lokal kelas desa nek wau niku kelas donya kelas wong sak donya mulo biayane lah larang petang puluh juta ngono itu ora ono
umroh, haji, antri 50 tahun. Tapi won tilik kelas internasional. Lah, mila begitu Islam niku dugi tidak melupakan jasa para pendahulu. Mula wong Islam niku ya dikongkon napak tilas jasane wong biyen walladzina ja'u mim ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wong sing teko nguri ayo ndongakno sing lunga dhisik sing gawa iman. Cuman wong Islam niku luwe gampang golekane. Soale wong Islam niku nek sedo diku dikubur tur ditenger tengeri. Dadi lemat dosi langkung gampil wong ana tengere. Tur kuburan niku kongkon ziarah. Jadi kon marani fazuruha ziarah. Akhire ana wong Hindu ya tilik petilasan, Islam ya ngongkon tilik kubur. Kuburan adalah ya akhirnya tilik kuburane. Terus dikandani neng kono kuwi mbahmu ki ya urung mati, sih urip. La taqulu lima yuktalu fi sabilil amwat bal ahyaun, sih urip. Mula sebab sih urip, mula ono ila ruhi ila hadro hadrati. Terus wong matimu ya gak no panganan. Wong Islam niku ya ngulang nek ana wong mati gak no panganan sing sing akeh. Tapi aja pokele kuburan panganan dhewe supaya dadi sedekah. Mula srada nyadran klebon sedekahan. Mula yo ana mbiyen istilah sedekah sedekahan. Berhubung sing disedekahi iki wis ning jero bumi, mula njuk ana istilah sedekah bumi. Bareng kiyaine teko anggere ana sedekah bumi, dongane Allahumma barik lana, Allahumma barik anggere ana panganan kok barik mawon, mula terus ana istilah barik, barian utawa baritan niku. Akhirnya sampai saat ini terus kebiasaan gue ngiling-ngiling. Nah terus iki merti dusun sampean wis ngirim nopo kali poro sesepuh wacan Quran sampun, tahlil sampun, yasin, terus dibeleh nopo apa? Ayo iku jenengane putu medit ya ngono ya. Sesuk meneh nek nyedekahi Mbah Buyut iku belehno sapi aja pitik yakik-yakik ngono. Lu ditinggali desa mlilir sampai enake kaya ngene. Wong Islam begitu sampai ke titik pertemuan Mbah Buyute, sisuke dikongkon nyembelih kunto, nyembelih sapi jenenge Idul Qur. Korban lah iki nyong nyedekai Mbah Buyut tapi pitik ini ya. Iki putu medit yang ini sesok meneh ya aja pitik Kang. Iyuran tuku sapi. Lah wong semene akeh gagah-gagah ngene kok nyedekai Mbah Buyut ya pitik. Arundok iyak-iyik ngono. Sesuk tuh kok nosa. Sapi Pak Lurah. Mundi bau Pak Lurah e? Sinten jeneng apa niku? Bau klambine abang kok pundi? Belehno sapi. Aja kok nyedekai Mbah Buyut to kalah karo wong biyen. Wong biyen iki nyedekai niku sapi utawa kebo nggih. Saiki pitik 40 dina yik yik. Dene niku kewajibane sing urip kok. Mbah-mbah dhewe niku paling seneng kuburane diparani karo wong sing ditresna. Tresnani anak putune teko niku wong mati niku seneng, sampeyan nek mati lak ngrasakno. Betapa senangnya nek ana anak putumu moro, betapa senangnya nek disedekahi akeh. Saenak-enake disedekahi pitik ya enak disedekahi sapi. Lah teng mriko golek sapi wis ora ono. Oh,
Lah mumpung ning donya isih ana sapi itu kok no sapi tahun ngarep ngerti yo ngono aku ra teko. Lah yo wis 3 taun kok urung iso tuku sapi lho. Wis PMK opo alasan ae sapi. Gondrong-gondrong ngono kok ana Mbak Buyuti sapi gak iso. Ya pasrah Pak Wakil Bupati sesuk. Dibantu tuku sapi supaya sesuk nek wayahe maju bupati ya gampang urusane wong wis tuku sapi wis jer besuki mawa beo. Nggih mboten? Nggih. Lho, iya nek sing sing dikongkon tuku sapi Pak Bupati ngene bareng be ngono. Begitu tukokno sapi dhewe. Iuran yo tuku sapi. Mboten lho, jenenge sedekah sing gedhe. Ngono, aja kok pitik utawa napa wedhus cilik-cilik ngono mboten. Soale Mbah Buyute dhewe niku le ninggali tenanan, tinggali kampung, tinggali tanah, tinggali sawah, tinggali iman, tinggali Indonesia, tinggalane kathah. Mbah Buyute dhewe niku kathah. Ninggali iman, saiki sampean dadi wong iman, biyen ngulang sampean iman ne angele ra umum. Ninggali agama, ninggali negara. Ninggali merah putih niki melu Mbah Buyute dhewe biyen. Niku tawur karo londo. Niku lho sing sampean delok iki tinggalane sing jenenge merah putih niku. Niku ratusan ribu nyawa mati niku. Ming pengin duwe merah putih. Ming ngono tok. Aja dikira tinggalan merah putih apa meneh tinggalan tanah Indo. Nek bala niki mati pira? Pasukane Diponegoro sak monten kathahe telas. Pasukane Sultan Agung sak monten kathahe telas. Pasukane Sultan Hasanuddin sak monten kathahe telas. Gawe dalan dendles niku ratusan ribu nyawa entek. Pengin duwe merah putih niku Surabaya geger 10 November entek pirang atus sewu. Pengin duwe mulyakno anakku putu. Aja dikira Indonesia saiki sampean ngene iki enak ngene iki karo ditinggal turu karo Mbah Buyute. Mboten, Mbah Buyute dhewe ngangkat senjata. Pengin duwe merah putih wong Jawa Tengah niku. Sampai wedi karo londo kuwi men dibedhil merah putih dikibarno ning jero omah gawe omah keki merah putih. Londo curiga cagake dikeki gedang. Londo curiga cagake dikeki klopo. Londo curiga cagake dinehi pari. Isih curiga cagake diwenehi tebu. Londo isih curiga sesuk teko gawa tumpeng karo ingkung. Jare londo lah ya wong Jawa badhok kowe angel ngono. Padahal yang Belanda tidak tahu begitu bar mangan segone entek, piti entek. Lama-lama padi mengering, pisang rontok, kelapa mengering, tepu mengering, yang tersisa tinggal merah putih. Lho ngono. Surabaya pengin merah putih, 10 November geger pirang atus sewu wong mati pengin duwe merah putih. Sampai Mbah Hasyim Asy'ari melalui Nahdlatul Ulama menyerukan perang karo londo, seruan jihad 22 Oktober dikenal dengan resolusi jihad. Meng pengin duwe merah putih, saiki merah putih orang jaluk nyawa. Nah meng jaluk ngene tok. Ngoten mawon ana sing alasan bid'ah, ana sing alasan musyrik. Iku mesti zaman perang Mbah Buyute Bandar Dadu. Lah iki wong mikare ngene tok, iki wis ora njaluk nyawa. Mangkane Mbah Buyute dhewe niku ngadepi londo ya tenanan. Jenderal Sudirman niku lho pengin merdekakno Indonesia. Paru-paru siji niku budal perang. Paru-paru siji niku sampean bayangno gregese kaya apa? Lorone awak kaya apa? Wong paru-paru nang karek siji.
niku budal perang. Saiki sampean ngrasakno enake lho. Gudiken BPJS rung mudun, iku ribute masyaallah. Padahal kare ngrasakno enake. Bung Karno pidato atas nama bangsa Indonesia, Soekarno Hatta takoni karo londo, Bung, Anda mengatakan bahwa atas nama bangsa Indonesia, negara mana yang menyerahkan kedaulatan tanahnya untuk diserahkan kepada negara NKRI? Sing jawab ora main-main, Rojo Jogja, tanah dan negara saya serahkan untuk NKRI. Rojo Solo, saya serahkan untuk NKRI. Rojo Sumatera, rojo-rojo menyerahkan kedaulatan untuk NKRI. Jogja tanah saking Purworejo ngantos dugi Ponorogo kekno NKRI. Untuk apa? Kemerdekaan bangsa. Saiki kadang lho kena gusur semeter kure. Lapor Mahkamah Agung sidang ping 27 kono entek. No. Dadi sampeyan aja lali, mulo nek wong-wong iku sesuk mlebu swarga krana syuhada Indonesia, sampeyan ngemper wis luwung. Ngemper-ngemper swarga kampus-kampus titik luwung. Lho. Jadi aja dikira Indonesia merdeka itu dengan berpangku tangan, mboten. Mbah buyute wong mlilir pengen duwe mlilir, biyen ya mesti dipangan ula, dipangan kro jengking. Wong kampung niki panggonane ning dhuwur ngene. Mungkin biyen saking mana mlilir-mlilir ngene, mlilir. Nggih, anger melek mlilir, anger melek mlilir dadi mlilir. Anger ngantuk melek mlilir. Ngene meneh. Dadi anger melek mlilir dadi mlilir niku. Lho kira-kira. Jadi kita ditinggali banyak hal. Apa sing wis ditinggalno niku? Sampeyan lho macul pacul ya gaenane wong bi wong biyen. Sing ngulangi mangan gadung ya wong biyen. Sampeyan iso mbayangno Mbah Buyute dhewe pas latihan mangan gadung mendemping 27 iku iso. Lho jadi kira jane gendruwo. Ajane menungso gendruwo mangan gadung ae mendem. Lho kan ana cerita, Mbah Manaplir Boyo niku lak ngrowot mangan umbi-umbian 56 tahun. Dadi bendalu niku ngobong uwi terus mengke isak ngoten dipang didahar kali Mbah Abdul Karim utawa Mbah Manap didahar. Lho kok suwe-suwe niku anggar bareng ngobong bakar uwi, uwine ilang. Ternyata dicolong gendruwo. Gendruwo akhir karo Mbah Manap, gendruwo lho langsung celung apa mau. Akhir gendruwo niku. Akhirnya kali Mbah Manap uwi ini ku diganti gadung. Begitu uwi diganti gadung, gendruwo ini nyolong gadung. Ini ku jam rolas bengi pondok lir boyo ambruk kabe gendruwo ini mendem. Lho sampean bayangno waktu Mbah Buyute dhewe niku latihan ngolah gadung lek mendem kabeh. Lho sampean karek ngrasakno oh gadung iki carane ngene, ketok-ketok ning nyawu nggih. Kae kabeh sing ngulangi awak dhewe mangan gedhang ya Mbah Buyut. Wong ngriki iso gawe tahu ya ulangane Mbah Buyut. Gawe omah ulangane Mbah Buyut. Dudu asem ulangane Mbah Buyut. Urung ngono, sing ulangane wong saiki ki lamek game tok. Game karo TikTok. Nggih, sampai anak kula niku duwe lagu TikTok. Bangun tidurku terus TikTok dan tak lupa aku main TikTok. Habis TikTokku TikTok lagi membersihkan tempat TikTokku. Anakku lo umur 4 tahun ini udah laku TikTok. Kita ini hampir tidak ada yang lepas semua jasa orang tua. Orang tua. Nangun ada kadang lali. Jasane wong tuwa iki Indonesia merdeka. Indonesia dadi kaya ngeten iki jasane wong tuwa. Lah sampeyan iki karek ndongakno karo nyedekahi. Ndonga wis alhamdulillah, ning nyedekahi kok ya pitik ora kapok-kapok sampeyan. Ya mbok sapi. Nggih, taun ngarep sapi nggih.
Awas lho, Pak Lurah tese. Tese tese jabat sesuk taun ngarep. Insyaallah. Nggih, sapi nggih. Wes, engko nek sapi tak parani meneh. Angger isik pitik meneh ngono ya sar-sarasen aku ngora. Lha nggih. Jadi kita ini diajarkan betapa harus menghargai orang tua. Orang tua nek isih urip ya reganono uripe, nek pas sedo ya gawono sangu sing sing apik. Lah engko sampean sik ngrasakno sesuk ya mati. Makanya hanya bangsa-bangsa yang besar yang tidak pernah melupakan jasa para pendahulunya. Dengar-dengar niki. Mula ayo do sembrono. Dhewe duwe Indonesia merdeka kaya ngeten iki enake. Semua bangsa punya kenikmatan kemerdekaan. Duwe Mas Singapura yang duwe, Malaysia duwe, Eropa duwe, Arab duwe, Cina duwe, Jepang duwe, kabeh wong duwe. Dan kita punya dilalah gone dhewe niku paling enak dilalah lho karo Gusti Allah niku. Awak dhewe niki diparingi nggon sing paling enak. Mula kudu disyukuri. Dadi nggon paling enak niku nggone dhewe niki. Kitalah yang mendapatkan tempat ning donya niku sing paling enak. Sampeyan ngertos Eropa? Ngertos nggih? Wong mriki ngarani Londo. Wong Londo niku lak gedhe-gedhe dhuwur rambuté abang, gagah-gagah niku. Sampeyan ngerti napa wong Eropa kok digawe gedhe? Kok ora cilik-cilik kaya ngene niki? Soale wong Eropa niku nek digawe cilik kuatir karena di Eropa ada musim dingin. Dadi petang wulan ra duwe srengenge, suhu turun di bawah 0 derajat. Ana sing sampai minus 40 derajat. Lah nek digawe cilik ngene katuken mah mati. Mulut digawe gede. Jadi dalam 4 bulan mereka kehilangan matahari. Engko nek wis kelangan srengenge, kulite niku berubah. Warnane dadi pucet bintik-bintik kaya kulite tekek. Terus gatel. Makanya orang Eropa niku nek musim dingin biayae gede, nabung untuk apa? Melayu teko Eropa, pergi ke Indonesia ndelok srengenge. Mulakno begitu saka kono mriki niku dede. Mula simpakan tok, kotangan tok niku mboten porno, niku dede. Soale teng negarane mriku mboten enten srengenge. Makanya Pak Wabub jangan bikin perda syariat turis masuk Indonesia harus pakai jilbab. Yo ora iso yo pindah wong mancing mrene arep dede. Lho, makanya wong Eropa niku nek weruh srengenge nggih. Begitu lihat matahari terbit, Masya Allah senenge mboten umum. Disambut dengan minum kopi di balkon-balkon teras omah bot-bote napa pengin delok srengenge. Lah mulakno ana tradisi lihat matahari terbit, lihat matahari terbenam. Lah sampean lapo delok ribut nguber set matahari terbit, matahari terbenam. Wong sampean bendino jam 11 awan weruh srengenge lho. Niku kadang pola hidup gayane ra nyambung ya ngono. Wong Eropa niku nek musim dingin mboten duwe iwak. Seluruh air di Eropa itu membatu. Mula iwak dadi atos, dadi watu. Maka kalau musim dingin wong Eropa niku ora iso mangan iwak. Akhire musim panas nyekel iwak diawetno dadi sarden. Nggo mangan nek musim dingin. Lah sampean lapo melu-melu mangan sarden. Wong bendino golek iwak iku ana. Mboten ana kecekel iwak kodhok-kodhok ya ana lho. Betapa bangsa kita iki bangsa sing nyaman. Nggih. Lah wong Eropa niku nek musim dingin mboten duwe godhong. Seluruh daun ngeten iki rontok di musim gugur.
sayur kobis randuwe apa-apa randuwe. Makanya wong Eropa niku sayur diawetno puluhan tahun. Korea niku sawi diawetno selawe tahun, namine kimchi. Lah teng mriki lho sampean bendino golek godhonge ana. Teng mriku mboten enten nek wis musim dingin sing mboten rontok niku namine godhong cemara. Bulan Desember mulo Natal niku ngangge godhong cemara. Sebab meng godhong niku tok sing iso dihias, godhonge mboten rontok. Makane ora usah nesu, jangan tanam cemara di depan masjid kami. Itu pohon Natal, pohon Kristen. Semenjak kapan pohon punya agama? Bunga itu kudu dipahami Indonesia. Wong Eropa niku nek musim dingin panganane kudu daging. Susu diatosno namine keju, susu dibosokno namine yogurt. Nek mboten ngoten niku kalorine mboten cukup. Lah awak dhewe sak umur-umur mangan kobis urip. Lungge wong Eropa niku nek musim dingin kudu ngangge pemanas, nek musim panas pakai pendingin AC. Mangkane mereka perang kemana-mana rebutan minyak supaya napa listrike mboten mati. Nek musim panas pakai pendingin, musim dingin pakai pemanas. Lah awak dhewe ora perlu ngoten niku, urip cukup ngangge sarung. Nek kademen kemulan sarung, kepanasan kebut-kebut sarung, anduk sa. Enake kok ngene. Ini bangsane dhewe. Betapa indahnya. Mangkane wong Eropa niku ping pira pengin mriki menjajah, karena mereka juga pengin merasakan nikmatnya dadi wong Indo. Indonesia apa-apa ora tuku panganan bebas. Tiang Arab, wayu-ayu ganteng-ganteng. Tapi panasnya orang umum, panasnya mboten umum. Sumur siji digeroyokan wong pirang-pirang suku. Teng mriku niku golek wah ya paling nameng kurma, delima, terus napa? Jeruk nggih. Cipluan bareng mboten enten. Nang Arab. Mulane teng mriku niku digawe ganteng kali ayu. Soale napa? Banyune angel, jadi nek ora adus tetep ayu tetep ganteng. Lah nek ning kono terus gawe elek kaya kene ora ana banyu ya mbluk ya rusak. Nggih. Tiang Cina niku kuwi kaya negara maju. Tapi teng mriku niku nek musim dingin srengenge ngene metu. Dadi salju medhun ana srengenge ngene, wancarane putih silau. Sulap ngene iki. Makane suwe-suwe dadi kriyip-kriyip ngene. Dan sekarang Cina dilanda masalah apa? Masalah kelangkaan pangan. Sugih duwe dhuwit tapi pangane kurang. Kenapa? Penduduknya enggak terkontrol. Hari ini hampir 2 miliar manusia mangan kabeh. Niku lek gandum setengah kilo sedina berarti butuh gandum 1 juta ton sedina. Persediaan gandum dunia nggo makane wong Cina ae kurang. Makane mereka punya tradisi makan gandum dadekno mie terus disumpit supaya awet kok saite. Lah nek mangane dicawuk kaya wong mriki ya bubar. Kaya wong Bandungan ngene ngono ya. Nggih. Mangkane wong mriku niku pitik dipercepat dadi 40 dina. Babi dipentile didadekno akeh. Soale mangan wedhus mboten cukup, soale pentile loro anake siji. Lah nek babi pentile 16 anake 23. Lah mangane kudu paham. Afrika wong ireng-ireng nika. Sampeyan mesti mikir ngopo wong Afrika kok ireng? Soale Gusti Allah nitipno singo niku teng Afrika nek dikai putih diuber singo ketok. Lah nek dikai ireng uber singo semeng kurepek wis ora ketok. Lah teng mriko persediaan makanan susah. Sebab celenge tesih kathah, kewane tesih kathah.
nandur telo entek pangan celeng, nandur jagung entek pangan bethet. Bethet Afrika niku gedene sak mentok ngoten niku. Namine makau. Teng mriku nandur pari dipangan emprit entek. Emprit Afrika jutaan diekspor ke Indonesia regane 30 juta siji, namine black strut. Black strut niku emprit niku. Nggih, nandur gedang entek pangan munyuk, munyuk Afrika gedene sak sapi, namine gorila. Jadi panganan wangil, maka di sana setiap hari ada berita kelapa, kelaparan. Lho kene. Urip kok enake kaya ngene iki ra enek. Ora ndek gawean, urung entuk BPJS, urung entuk jaminan pemerintah, angger gawa setrum ning kali urip. Setrum. Lah, njaluk tanggone, yu di uyah yu njaluk. Enak uripe wong kene, urip paling enak niku teng Indonesia. Lha ngono kok iso ora syukur karo Mbah Buyute dikeki desa mlilir dikekno ora syukur. Pitik. Ya nemene dul tapi andalan no pitik riri. Ya. Ngono lho ya. Wes niku lu kita ini terus wis ngono dikeki Islam maneh ditinggali Islam ora kabeh wong ditinggali Islam. Kanjeng Nabi niku adoh nggih, Kanjeng Nabi niku tebe teng Mekah numpak pesawat niku 9 jam king Jakarta. Lho Maroko nglompat teng Afrika niku mboten adoh. Agama Islam teng Afrika entek. Agama Islam teng Eropa entek, teng Afrika entek. Lha teng mriki niku iso dadi kaya ngene tumbuh subur kaya ngene niku. Niki Islam paling kuat sak donya niku sak niki Indonesia. Wong kerudungan paling akeh wong Indonesia. Masjid paling akeh masjid Indonesia. Wong sembahyang paling akeh wong Indonesia. Bahkan wong haji sampai antrian 50 tahun niku nameng wong Indonesia. Artinya apa? Kita niki tinggali bangsa negara sing apik, tinggali agama sing sing apik, panggonane apik, agamane apik. Liye matur nuwun. Tur teng mriki niku ya sapi meneh. Ya sapi pokoke. Agama apik, panggonan apik. Belai pitik. Jo sapi arep. Deh, agama apik, bangsa apik. Lha ngono kurang syukur napa? Agama Islam teng mriki ditinggali agama sing apik karo wong, apik karo tangga. Kiai ini selalu ngajak piye carane urip iku bareng kali umat. Sembayang kiai ini nek umat irung teko dienteni. Adzan zuhur mestine 11:30, mundur 11:30. Saking pengen ngenteni lho niku agama sing apik ngejak bareng sampai direwangi Allahu Akbar Allahu Akbar aing ngenteni engke nek rung teko robana ya robana urung teko kiai ini pegel ngenteni tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe lho nggih nek wis dienteni kok ora teko teko baru kiai ini nesu duka-duka diuruki anjangan jangan njero wanal teko. Akhirnya wong kene duwe kesempatan selalu urip bareng rukun dalam persatuan. Loh, ono halal bihalal ngajak rukun. Dadi mulane sampean ono wong kok titik-titik bidah ono sampean rungokno iku. Iku wong ora kepengin rukun, pengen urip dhewe. Nek santri enak uripe bareng-bareng. Dungo bareng-bareng
Amin. Amin. Ngono tok kiyaine sing nduk donga. Engko nek kepegelen, amin. Oh, kiyaine wis paham walhamdulillahirabbil alamin. Lu bareng, ba. Bareng. Engko nek kabeh pengin donga dijak ning alun-alun Semarang. Benak jenenge istighosah. Sang kene kono sampean teko ndonga ya monggo, dodol bakso ya monggo, dodol plembungan ya monggo. Kehidupan agama berjalan, ekonomi berputar. Lho tak enake to mlane Islam Indonesia niku riang gembira. Mula ana wong arep doa bersama itu bid'ah, rasa dirungokno dasare wong medit ngono tok, ra gelem ngragati do donga. Selawat ya dijak bareng-bareng nang alun-alun jenenge selawat. Mangke sing dodol slayer ya payu, dodol sepanduk ya payu, dodol gagang pancing ya payu ngene-ngene lho. Angkutan ya payu. Nek Habib Syekh sing rawuh kain putih payu, nek mafia selawat sing teko kain ireng payu. Ya hanana, ya hanana Habib Syekh, nek Gus Ali mafia selawat ya segala yang ada dalam hidup. Boleh ya, coba negara liyane apa eneng, yo ra eneng. Itu khas Indonesia, rukun. Ana wong mati rukun bareng-bareng. Telung dino, pitung dino, tang puluh dino, satus dino, sewu dino. Bareng ngono khol, setahun pi nek wis khol pitik payu, yakyik yakyik pa payu, sapi pa yu, tapi ngenteni tahun ngarep. Pi payu kabeh payu. Lha payu taruh payu, son payu. Lha agama sing cekel santri kabeh payu, rukun dalam kebersamaan. Engko terus makame gurune diziarahi. Nek makame diziarahi bis pariwisata pa payu. Lho. Lengge wong mriki ziarah Cirebon bis pariwisata payu. Nek wis do ziarah pariwisata ziarah wong nyambut tamune para wali dodol sego ya pa payu, dodol kathok payu. Kabeh fakir miskin ya iso njaluk ning kon makam wali, tekan copet iso urip ning makame para wali. Rukun sampean delok indah itu Islam ning Indonesia niku. Mangkane bangsane rukun dan maju. Mentur ning makam sampean delok wong kok rukun kaya ning makam iku ora eneng. Jamaah beda-beda, wiritane ora padha, suarane yo seje kabeh. Ana teko la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niki dereng rampung, ana teko rombongan sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi. Iki rombongan iki loro iki wis beda, rame rung rampung tekan rombongan siji. Ila kadrotin nabiyil mustofa mukamatin sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. Ngono ya. Ngono ya rukun kok. Nyurung rampung ana rombongan teko ibadallah rijalallah aghizuna li ajlillah wa gunu'na la lillah aza naqdaha bifadlillah. Munuku ya rukun patal beda-beda ana siji teko ngono tolah toleh. Iki arep ngimami apa? Ngerti-ngerti nggawa speaker cilik. Rombongan saking melilir ditenggo teng bis ngono ya ora.
Lu kerukunan yang seperti inilah yang harus kita jaga mula. Nah, ayo dicoko. Kita punya Indonesia, wonge beda agama, beda suku, beda bangsa iso tetep rukun Bhinneka Tunggal Ika. Lho ngono sampean joko. Negara makmur niku namine Libya. Begitu ngomong khilafah bubar negarane. Buangsane jebol kurat karit, presidennya mati dipateni karo umat dhewe. Saiki jadi negara termiskin di dunia. Lho, ora mek lagu tok termiskin di dunia. Ono negara termiskin di dunia. Ya ono. Suriah maune sugih kaya napa saiki jatuh karena bakas khilafah. Afghanistan dari negara yang aman saiki pedil-pedilan gara-gara bakas jenggot katok cingkrang. Mula wis sampean di masjid ya sing ono iku ono sembahyang ngene-ngene ya karepe ngene karepe lah. Sing penting aja ganggu matane kanca-kancane ngono to. Sampeyan nek ngene-ngene mesti lah iku ngikal opo. Nek ngene sampeyan iku nyetop opo kan ngono. Nek digrayangi mesti jingkat rasa mengikiki mlane ngene ngono ae. Tapi biasa mrene. Nek makmume bodho dikire sing banter kersane iso krungu nira ake aja melu sing meneng tok umume. Lah kok makmume sing ra iso zikir sampai tekan kiamat kurang rong dino ya ra iso zikir wong ra tau nira. Lah krungu muni apa ta kowe. Lho ngoten. Jadi kita ini berada di dalam situasi yang nyaman. Mulane zaman ngene aja ngene. Burine nyetop apa. Mulane. Mulane teng mriki kiyaine ya dipatesi. Soale agama niku mesti atas nama Gusti Allah. Lah wong nek wis ngatasnamakan Gusti Allah wis menangan dhewe. Mula kiai iki ya dipatesi. Nek kaya kula ngenteni ora dipatesi ora apa-apa wong ora masalah. Nggih to misale sampean terus Gus kesuwen durung salat asar pun ngono kuwi ora apa-apa. Kula ya leren. Nggih. Saget mawon nggih leren wong kula niki kiai ora patek sekti. Nah kiai sing paling sekti niku sapa? Niku kiai nek wis khotbah Jumat niku paling sekti niku ora ana wong wani. Nek wis khotbah Jumat ngene ra ana tip wis ora wani. Meneng nek ora trimo ya teko turu kene. Lha nggih lha mulo kali kiai-kiai supaya kiai sing ora iso di sing kabeh wong wedi niku supaya ora ngawur cekeli tung tongkat karo kon maca dadi nek khotbah ya ora pati ngawur. Itaqallah. Itaqallah. Ngono lembut. Ora bakal ngene-ngene nek ngene-ngene tongkate ucul. Lah nggih temu akhire itaqallah lembut dan santun. Tapi nek sing ora ana tongkate sak senenge. Mulane masjid sing galak-galak iku biasane ora duwe tongkat. Lha men jelek nggih boten. Nggih boten. Lho kandhani kok sampean aku tak wis hafal. Tapi kita dereng asal tenanan. Sampun apa dereng? Sampun, dereng. Podo karo ngaji. Para hadirin, panjenengan sampun ngertos ingkang ajeng kula aturaken dereng. Wekah ngulangi wong ora paham. Jenengan paham napa sing kula sampun? Oh wis sampun. Ya wis ngene. Wah iku ya ora nonteke ngene. Sampun. Oh nggih rukun nggih. Sampun ya sampun kabeh dereng-dereng ka. Kabeh tapi kan durung delok bathuke kan rung sembayang asar. Tapi ten. Seperti sik ana waktu setengah jam. Tiang pundi sampean? Mriki mawon to? Lah ngoten iki, dadi kita iki ngoten. Dadi kula niku ngaji niku ya enak nek sesuk beleh sa. Apane meng pitik niki yaki-yaki kula. Ya pokoke tahun ngarep dibeleh apine.
sapi ya dieling no Pak Wabub ya muka-muka tahun ngarep panjenengan tesih Wabub bareng ngoten niku terus bupati nggih cocok kula nek Pak Bupak Wabub nek PNU jelas nek delok bathuke mesti NU niku lho rupane mesti NU rupane wong NU niku ngoten niku menene mesti yo ora patek gaya nek NU ning ndi-ndi udut dan iki lho dadi lho kok rambutku lho kok dadi dawa taline ucul lho tadi cendek to menen. Lah niku lho, dadi ini ku ana tuntunane. Dadi jangan dikira terus uang mendongakno para leluhure. Ora ana terus piye to. Jasane Nabi Ibrahim niku bendina lho awak dhewe melok gawe masjid niki. Fawalli wajhaka satrul masjidil haram ngarah rono sebab Nabi Ibrahim sing pertama ndongakno ning kok neng kono lu jasane Nabi Ibrahim lho bendina niku entuk donga wa ala kama sallallahi taala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim kama barok taala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim lah sampean niku bendina lho Nabi Ibrahim disebut lah sampean nyebut mbah buyute setahun pi pisan iku wae pi tek lho kani ngoyo temen wong mlilir mantesan kok ora dijenengi nglilir coba nek sapi ngono ket biyen mesti wis nglilir kok iki berhubung setengah merem setengah melek mulo melilir kira-kira ngoten nggih nggih nek wong tangi niku nglilir nggih lho nggih lah nek setengah tangi setengah turu niku ya melilir niku wis bener nggih mulo Bandung kowe ora asli Bandungan nggih sampeyan niku ora Bandung asli Bandungan nglilir wae melilir Bandung Bandung nah ayo sesuk taun men sapi nggih nggih mboten muga-muga diijab Allah dan ngarep sapi nggih kita tak ngaji meneh anggere sapi tak terusno iki lagi mukadimah lagi amma ba'du iki kok lho apa nama ba'du to ring nah iki lagi mukadimah rampung pembukaan ngaji amma ba'du tahun ngarep nek ana sapi nih tak jang ngaji sira tok dawa kita mulai bar dhuwur sampai jam 5 jam 5 nah umpamanya ora ana sapi ini ya sak jam ae cukup nggih bar ngene terus salat nggih terus salat nggih Al-Fatihah Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim hamdan na'imin hamda yuwafi ni'amah yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa 'azim sultanik اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانصر لنا رحمتك وذكرنا ما نسينا ذكر رحمتك يا الله بشكر رحمتك يا الله وبحق ربنا نسكن من ذريتي بواد غير ذي زرع انت بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل عبدنا الناجي تابعا الى امر المسلمين مشكورون اجعل اولادنا ذرية لنا من الخير وعبادنا من قصد المقصد الاخرة وارزقنا رزقا حالا بان فاسيان يا الله بين امهاتنا من شيخ من شيخنا وجدات وجد من مشايخ مليل رضي الله عنهم واغفر لهم وارحمهم وعافهم وفهم اللهم لا تحرمنا اجرهم لا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم اللهم اجعل القبر متمرة الجنان اللهم اجعل متمرة جميع القبور من لا اله الا الله محمد رسول الله ويقوم بما ان الى ربك راضية مرضية فادخلي في عباد وخرجنا ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اجعل بلدنا بلدة لسان آمنة مطمئنة يا الله اجعل بلدنا يا الله بلدنا طيبة ورب غفور ربنا اتنا في الدنيا حسنة صلى الله الحمد لله رب العالمين الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد